kok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Tru, genti kowe Tru. Ya mesti. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Punta Dewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot. Kula ora trima nek sampeyan terus mentala karo Ndara Sedewa. Ning nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasare negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampeyan apa? Iwang Murbengrat mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndrawati sarawuh paduka kepareng rayi para ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabing Ndrawati sesemban kula. Ya jagat pangestu kula wayah kula jagat. Nggih, Yai. Sakanthong bombong raos sing manipun ing Raka Ndrawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngamarta. Asong pambaginipun Maduka Yai sampun kula tampi karya bombong. Birawaning manipun ing Raka Ndrawati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kula nok-nok nggih Yai sampun mboten kirang prayogi pisemanipun ing Raka Ndrawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datlaya Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Yai. Tansah pinanganing kawidadaning ring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura mangya widada niskala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken salam taklipipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sakmangke menika. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku Kandura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang ora kudu ya. Tak tampa siya diatur bekti kelawan pun Kakang kula liwat pangestunipun Kakang wae tampan ana ndak gegem dadiake jimat Kresna kakangku. Ora liwat prayoga nuwun lenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Aku ngaturake basaku Katura, bule kakangku. Werkudara kadangipun Kakang tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun Kakang Janaka tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lho pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawakana kabagyaning gesang kula. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nek kula Sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Pandadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Ndrawati. Bilih kelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang rayi Nedyang Rakit Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndrawati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Yai. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat
sampun andadosaken Marwata Suta manahipun ing Raka Indrawati. Namung semantena kula suwun tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata Indrawati. Ndadosaken kagyat raos ing manahipun ingkang raying ngamarta. Krana dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu bilih rawuh paduka. Namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa. Duh Kaka Prabu. Monggo suraos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun sampun wonten tigang candra etang kelenganing nggo dinten sak mangke menika. Negari Indrawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Indrawati kados ketaman pegebluk. Monggo sampun boten kirang-kirang nggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya. Nalika semanten ingkang Raka nglampahi sarena narite sesemek on Raja Mala bebantal Bata Sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot ripotipun ing Raka Indrawati mboten marab-arab pisan dhateng aturipun Nyai Kresna babar pisan mboten namung wanci enjing Nyai Prabu Kresna sampun keparang sowan wonten negari Mandura sareng kula suwuni priksa apa ta sababe dene Nyai Prabu keparang rawuh ana ing Praja Mandura Kresna ketang pegat aturipun ngendikaken bilih negari Indrawati ketaman pegebluk ingkang wigati ingkang Raka kadhapuk dados saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu Kresna ing kunjuk paduka Nyai Samyaji sanget boten kinten bilih negari Indrawati ketaman pegebluk ngemadal saliring usada tuwin kula boten badhe ngetingalaken labatanipun Nyai Kresna babar pisan boten sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Nyai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken mila Nyai saru sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura wonten sukuliraning penggalih paduka Nyai Prabu hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Nyai Prabu ing Ndoraka Kaka Prabu estining manah Pandhawa mboten badhe selak namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mulingking saking menika Kaka Prabu kula badhe ananting dhateng sangganing para kadang. Wale-wale menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada Werkudara. Nggih. Monggo penemuning siadi kepiye? Yen to pusaka ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Praja Indrawati. Ora jeneng aku mbelani marang Kresna. Nanging elingono yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung bepadang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalau Kresna kakangku. Mulih ento pancen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada saka pangiraku marake paringna supaya negara Ndrawati bisa padhang kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas ya penemuning siadi kepiye? Mboten marab-arab pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yudipati. Namung kula sarujuk kaliyan menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Kaka Prabu. Nah kula maring adhawuh Mara Siadi Darbiya panemu. Kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yudipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Kelima Sada menika dados sarana berat penandang negari Ndrawati. Menapa mboten langkung prayogi menawi pustaka Jamus Kelima Sada menika tumuli kacaosaken dhateng Kaka Prabu Ndoraka. Sedewa kula maring adhawuh apa Siadi Darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadangira kabeh iki menawi dipun keparengaken lan parilah paduka Kaka Prabu kula gadah pemanggih ingkang sakinipun benten kaliyan para kadang sedayanipun menawi dipun parengaken munjuk atur ndak keparengake Yai Istewa yen perlu mara maju Dimas pun mapunten Kaka Prabu. Ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih.
Menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjung ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngengingi babakan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada anggenipun badhe dipun sonampil dening Koko Prabu Ndarawati. Sepisan kula badhe munjuk atur bilih pustaka Jamus kelima sada menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus lima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula mahapunten. Menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun ngados mekaten mbok menawi kula ikhlas. Namung gandeng pengendhanipun Koko Prabu Ndarawati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka Jamus lima sada kinarya tumbal. Ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih. Ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Miang Jimat lima sada mila. Menawi Koko Prabu Ndarawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus lima sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh dayanipun sami nglilakaken nanging kula nyuwun mapunten menawi sedewa paripaksa kula anggo ndeli pustaka Jamus lima sada Koko Prabu. Aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora Kresna kakangku kuwi sapa? Inggih menika kadang kula sepuh. Ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane merga dibantu dening Kresna kakangku. Penangope ngatasi Kresna membutuhake pustaka Jamus lima sada teka kowe nggondheli pusaka negara Ngamarta. Nyuwun mapunten Mas. Kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas. Krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun mapunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta. Turta kula nyuwun mapunten. Wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nanging atining menungsa sapa sing ngerti. Kula mboten cubriya kaliyan Koko Prabu Ndarawati, namung samangke kathah telik Mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ingkang namung badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Menika kathah lho Kakang Mas. Lah kok seklimat tembunging Sedewa kok nyelenthek talingan ngilani dadane wong Ndarawati. He Sedewa, wonten dawuh Koko Prabu. Mesine kowe ngerti yen to Yai Prabu Ndarawati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawunge Yai Kresna kalawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetaunan. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine manungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo cubriya karo Yai Prabu Ndarawati. Kula nyuwun mapunten. Menapa kula aturaken menika adhedhasar bener kemawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun mapunten. Yen pancen kowe ora nglilake pustaka Jamus lima sada, tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Nyuwun mapunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih, teka kula dipun lepataken menika dos pundi? Kula nuwun sewu Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memengsahan. Kula nuwun sewu. Menawi Koko Prabu Ndarawati menika nyuwun pustaka Jamus lima sada kinarya sarana kula ikhlas nek nggo tumbal. Kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas kowe ora nglilake pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Menika mboten wonten gandeng cenengipun wantun kaliyan kadang sepuh. Menika pemanggih. Pemanggih kok digathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Wah, malah murang karo wong gerak. Pintro njoro langit kowe ora menang karo Werkudara. Sedewa. Kresna kuwi kadangmu tuwa. Kresna ki sing nuntun para Pandhawa, nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene merga pambiyantu Nyai Prabu Ndarawati. Kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajeng tangan menika boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Koko Prabu Ndarawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung, kula nyuwun ugi Pandhawa nek gawe apik karo Ndarawati ya kudu diitung. Wah, jan kuwi pancen ngeyel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Nggih. Inggih. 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 Ayo wangsulan.
wangsulan ora entuk. Yen kowe wani wangsulan ora entuk tinimbangane jember mripat. Yen nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilang andhuk siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Kepareng kula badhe munjuk atur. Ya, matur. Kula nyuwun pangapunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa kula tetep muga wonten ing pemanggih kula. Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus Ki Masada dipun asta dening Koko Prabu Ndarawati. Wah. Minggat. Ora minggat tak gecek nang kene. Nyuwun pamit. Takon karo Si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gutang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek sak-sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe nggone linggal negara Ngamarta. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi? Ya tenan. Aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti. Ya mengko tak golekane. Iya Dimas Koko Prabu Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng tegesipun kula mboten badhe kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karo kisahipun kadang kula Yayi Sedewa. Gandeng boten wonten ingkang gumana musik wonten salbeting manahipun ing kula Kang Ndarawati kejawi namung damel tentrem negari ing Ndarawati tumuntun sak mangke kula suwun pustaka Jamus Ki Masada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Malah sak mangke menawi Ndarawati sampun ketingal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Ki Masada bebarengan kan kadang kula pun Werkudara kula nyobadhe angulari wonten pundi kadang kula pun Yayi Sedewa. Tumuli pustaka Jamus Ki Masada kula aturi nampi mengker Koko Prabu Ndarawati. Lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere do ngopo iki? Panakawan Petruk padha rarja sak praptanira Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing Ladoni Dumawahing Tawang Tuwang sinuwun. Linepakno ing Tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe. Bagong, nan. Padha rarja sak praptamu Bagong. Nun amit-amit derek langkung. Kalimantabe tinebena ing Ladoni Dumawahing Tawang ing ana tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha rarja sak praptamu. Wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe. Andel ora iki. Sak penake dhewe. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong. Nun. Padha rarja sak praptamu. Slamet. Oh, edan. Ora basa karo Bendara. Aku takon mlus-mlus sira kok tok-tok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara ki tresna karo kowe kok. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngiten. Iya Petruk.
Bagong Padaraja pangetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong tak tampa. Petra Padaraja sapratamu. Sapa iki nggawa sound system? Petra Padaraja sapratamu peng nang kuping. Ngerti omong aku seru dadak omongnya kowe. Nggih. Petra slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogana ngono nggih. Bagong Padaraja ngentunipun Ndara Balaja. Ah, jan iki serune macam-macam. Berarti merke apa nggon aku? Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Lujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilike salu meneh. Apa? Apa gong salu mah? Rasa seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogana ngono lho, nggih sampun mboten kirang prayogi. Ana wigati apa Petra? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petra. Janget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petra. Sowan neng apa? Niku kula mboten iso ngampet sedhih ati kula. Ayo. Tulake sarungku tak ajar kowe. Mungkin dados nang kawuningan pun wonten sebulan iki bapak niku sakit. Bapakmu Semar nandang raga lara apa Petra? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedhip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Ora niki nunggu sesasi kalih Gareng kalih Bagong bapak. Ya, Kang. Heeh. Obati napa-napa mboten. Mboten mantun anggere bapak mumat. Nika kula ombeni diapet. Dumadaan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 dalu. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petra. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus Gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu melih. Bapak ngendika ngenten iki. Petra, kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Wonten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggletak meleh klumbruk. Terus kula ngejak Gareng ayo reng soang ning Pandhawa. Gareng boten purun mon Gareng melu migren sakniki. Lakon kok kaya tumpuk. Aja nganti kula ya melu lara Bagong ya melu lara Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satri ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak angripun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mestike mawon Pandhawa boten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mula Ndara kula suwun kanthi sanget Ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas ature Petra. Lah kok dadi atiku lara-lara Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Wah. Werkudara kok nangis. Atiku lara-lara. Petra. Nun.
kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng salampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih Bapak. Mbok menawa Bapak Semar Kerawan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Ning aku njaluk ngapura ya Petruk. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso mergo etungen Petruk ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendaramu ragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Wis ora bongkose. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih ya? Nah iya. Aku lambene ora putih. Teles e? Oh ya wis. Sebabe pripun? Petruk nun Koko Prabu Ndarawati rawuh nggih nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone Ketaman Pegebluk nggih terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura nalika semono Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa. Gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandarawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati ora kabeh wong cedhak niku nulung ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngantos-atos ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae. Nadyan para Pandhawa nika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malih tinggal. Merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhen ming Jodipati. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Tumuli Sedewa ditundhung Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa. Iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundhung Kang Rayi Ragen niku nunun sel. Ing perkara sampean dasare ngeboti Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundhung Kang Rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan. Monggo beda ibu. Ujaring para sepuh. Tresnanono adimu kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Kok kowe tegel nundhung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangale nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki
Kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun punta Dewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya wis. Kula ora trima nek sampeyan terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat iki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasare negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki men ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Kan trimamu kowe aja terus ngembek karo Ndara Werkudara. Terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange Walara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho, nek nganti bapakku lho mboten wonten. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumut kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tundang bol kok ora gelem. Yan, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana, perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara, Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak tuh. Iki sing dadi perkarane. Ora perkara iki kudu dirembuk, ora mung dirembuk. Nek kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Kowe ya. Ngene piye kowe? Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Kang Raka Prabu Bisil Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean, nepsu sampean ditetangi dening Mahendra Mandura ora Baladewa. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo kok iki gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Nek sampean mboten purun goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Bandir mari Petruk kowe arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi apa? Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak seda mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Nek ngendi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk Werkudara sing tekani pati. Iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho iki iki. Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kula ora trima. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu lak deplok. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe. Petruk wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, mati mlekai aja. Ayo. Ayo, kowe ayo.
Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek aja. Limbukan rong karuan gayeng. Oh iso ndem ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Seremu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajembel, rawe antas malang-malang bakal tak putung. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pura Baladewa pesanan Sandara Langit. Wis ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Neng endi? Mamane tarik-tarik ayo. Jemetu Jawa tandinge bola-bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabu le mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Ame tak bebeda kaya ngono gendandapan. Monggo sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebres. Geguyu karo warga Ngamarta. Kula nyajeni prisa critane ngonten tenan kok. Iya Bagong. Pancen bener yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa diantran mangkelake wan jan iya Bagong nggih bapakmu lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Mulai niki pancen ya kudu ditebus tenan nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6 ning kok nul mburi dhewe warnane biru kancane ireng konangan iki tak tambahi nul dhewe pulpene biru mongko nul 5-ne ireng ya wis niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ngapusi to mboten. Undutna Prabiyadana wis tak kendhawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wes sapa ngerti neng tuyul. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora mung paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bandara Janaka niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak ya gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Bareng yang pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahi pangestu nggih, Den. Iya. Syukur bagi Koko Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih, nyuwun pamit, Ndara. Ndak suwun Siadi. Supaya iso mranatakan negara Ngamarta aja nganti padha kasempyok ing aradan ingkang padha nglakoni bandayuda. Nuni ngestaken dawuh. Yai Nakula wonten timbalaning adhawuh. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yayi ndhisiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna. Ngestaken dawuh. Kula namung ngestaken dawuh monggo ora kula dherekaken. Babar pisan budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula namung ngestaken dawuh.